ring ukara akarana karenan marati siwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarata mrih kekarta mring pakartining ilmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming haji hai begek sak dulita belak Gus ketinggal nuwun sewu pasuryanipun panjenengan menika kados mangu-mangu penggalih rengu wonten apa dene mboten adat sabene panjenengan rawuh piyambak manjing mlebet wonten ing gubuk kula monggo mboten enten ingkang nderekaken mboten sae lho Gus panjenengan punika satriya gedhuk tetanggulaning kewuh panjenengan punika kathah sing ngarah kathah sing ngincer amargi panjenengan punika mboten patek waget Bandayuda ngaten Gus nginjing melih nek menawi rawuh wonten ing Karang Kadempel menika nggih ngasta penderek utawi ngasta nayaka ingkang nderekaken jampangi lampah paduka Gus inggih Gus janur gunung kadingaren panjenengan rawuh kula niku kala wau nembe gojekan kalih adi kula Petruk tetembangan wonten Ngara-Ramba kaget Petruk niku sing luwih dhuwur mestine saking ketebian sampun nyumurupi raipun panjenengan inggih Gus panjenengan ketinggal nembe boten karenan penggalih wonten wigatos menapa Gus panjenengan rawuh wonten ing Karang Kadempel piyambak tanpa penderek utawi tanpa ponokawan saking negari Ngamarta. Lah ya ponokawane kowe Petruk inggih. Ananging paling boten panjenengan menika nganti wujuding para nayaka-nayaka negari Ngamarta. Kakang Semar, kula Gus. Dina iki wis ketok melok banget. Yen ana ing negara Ngastina kuwi wis digawe jeg-jegan. Wong-wong kafir kures paribasane. Kok saged wayang ana kafir kures barang paling boten panjenengan kuwi ling ngendika ki mbok sing pertela sing cetha ngaten Gus. Ana dom sumuruping banyu ingkang manjing ana ing sabut-saben negari Ngastina. Iya to nek mung Kakang Prabu Duryudana lan para Sata Kurawa wae ingkang kena giri godane dom sumuruping banyu utawa menungsa ingkang manjing ana ing negara Ngastina kuwi ananging iki sing dadi prihatinku para kadang-kadang sepuhku para Pandhawa Kanjeng Koko Prabu Puntadewa Kakang Mas Jodipati Kakang Mas Janaka kabeh sayek saeka kapti nderekake salah suwijining Brahmana utawa resi sing ngandhakake yen to Pandhawa karo Kurawa kuwi bisa rukun bisa tetunggalan kaya biyen duk nalika critane Rama Prabu Pandhu kalian Siwa Dastarasta ning kudu ana tumbal minangka perdamaian antaraning Pandhawa karo Kurawa. Nggih sae to Gus, sae. Malah prayogi sanget jenengan kedahe bersyukur alhamdulillahirabbil alamin dene perang Baratayuda lak mboten siyos kedados. Perang Baratayuda kuwi jangkaning para Jawata.
Aja kok menungso lumrah. Nadyan to pendhita buntas kewes wae ora iso. Anyelaki wujuding Baratayuda. Ning ya kuwi ana pendhita utawa resi sing ngawu gawar ngawur. Iso mupuh wujuding prahara Baratayuda anang inen ana tumbale hah. Sawung, jago, pitik, kebo, maisa, napa sing dados korban utawi sing dados wadal perdamaianipun Pandhawa lan Kurawa waget sayak saeka kapti tetunggalan kados jaman ingkang Sudarma iki sing marai nyelomot atiku tumbal utawa wadale ora ana liya kejaba anjenengan sira ya Kakang Nayantaka Kakang nyatlangening kalangkuan klarapan dan moncar tinon lerek konang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Gus menawi panten kula minangka dados wadal kula sagah kula ikhlas mboten napa-napa sing penting ampun ngantos wonten banjir getih antaraning padha-padha sedulur ning saderengipun kula ngentengake lan ngiklasaken dumateng jasate Semar niki wong kula niku ya urip arek apa wis tuwek keklek kaya ngene nek kula wonten labuhan tumrap dara-dara kula ngamarta matur sembah nuwun malahan aja ngendika sing kaya mengkono lho Kakang ning kula gadah reruba pepanggil rerubamu apa kula dipun temokake riyen kalih resi ingkang asmanipun Kunjana Warsa menika iya yen mengkono ayo dipapak Semareka den prayitna semuriris semuriris balik ayo bareng inggih Pak
Marta sang Buddha guru kula yen namutusa sang Sri yen namutusa sang Sri Kakang nangka penjalin iya Yangi Sungu Jinada wis kelakon penjangkane aku lawan kowe iso ngrangket wujuding pepalang sing awit biyen tekan saiki tansah malang-malangi lakuning aku marang jeneng sliramu ya siji Bagong Punakawan Bagong iki dugal kewarisan yen ming Petruk gareng apa meneh Semar wae panjenengan ingsun ora wedi ning piye piye sing kerep mirang-mirangke marang panjenengan ingsun nggih Kakang Mas sak banjure kula menika nggih ngigit-igit kapan rane kula saged damel cintrakane lan damel patine menungso sing arane Senggana ya Anoman awit biyen tekan saiki ora mati-mati awit jaman pirang-pirang atus taun wong sak barengane wae kapiyang godo karo sak kanca-kancane sak wadya balane kabeh wis tumpes keles duk nalika ketaman prahara kasepuhan tegese sedo kasurut kasedan jati ngunduri mangsa sepuh lah kok sing jenengane Senggana kethek putih tekan seprene isih urip wae yen mengkono dina iki uga bandanen wong loro iki mengko dipasrahke karo junjunganing awak dhewe Resi Kunjana Warsa sing wis memitran karo Sang Pandya Bathari Durga monggo Kakang Kakang. Iki kok ana buwa ya, Truk. Iya sajake awak dhewe iso leren ngiyup sik ya Kang Gareng. Heeh. Wah, bapakane Semar ki nadyan wis sepuh ngono kok ya jan ora duwe sayah ya, Truk. Heeh. Wong aku karo kowe kuwi to, Truk, tak kandhani. Umur ki ya gek pira ning parandene kasudiran lan karosane adoh nek karo bapakane Semar ya, Truk. Heeh, wah. Kulino ngombe nganu kuwi mau jamu peglinu karo pil kita mau Kang Gareng. Iki ana gua dhewe ngiras pantes dhewe teko melincur sik sedelo ra apa to, Truk? Ah iya kaya jaman-jaman gek awak dhewe biyen cuk ning pasuwitan ngono kae to. Heeh. Gek jaman ning pawiyatan ya, Truk. Heeh. Karo Mas Bayu. Heeh. Ayo semono kuwi ngelincur golek kopi, heeh, liyane do pasinaon mlebu kelas sak dhewe nasi goreng ya to, Truk? Ah iya. Wis ade mlebu ning gua kene kiye.
Kan ora pirsa Ndara Sadewa karo bapakane. Yo, ayo. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir ginjanging alesturi sang maweh gandrung. Sini keganting kang carita. Nalika semanten Kilurah Nala Gareng dalasan Kilurah Petruk kantong bolong manjing wonten ing saklebeting guwa. Kinarya badhe anglipe utawi anglimpeaken Bapak Semar dalasan Raden Sadewa. Nalika semanten saya dangu saya manjing. Saya mlebet saya katinon peteng dedet. Ananging saya mlebet sumilak cahyaning dodot kalih. Menter tejane kados dene dodot kencana giya dirasuk dumateng satriya kekalih. Ayo Truk, Kowe sik Kang Gareng sing cilik. heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ora weruhi ula. Halo kala jengking ya Mbah ya. Ana sandangane Kang. Heeh, dinggo ya. Nggone sapa? Ora apa-apa teko dinggo. Ora ana sing duwe to halal to ning kene iki. Heeh. Yo. Warnane ra ketok wis teko dinggo, wis sesak. Aku sesak iki, sing sedeng sing iki ya. Walah dalah. Truk. Apa Kang Gareng? Kowe kok rupane dadi kaya teko. Kowe lho, ngopo keleke papat? Wah, iki berarti ujung-ujunge anggone awak dhewe goleki misteri tentang pagelaran wayang kulit ana ing wengi iki ketoke meh ketemu Kang Gareng. Heeh. Wah, ha piye iki? Ah saiki njajal kowe njajal latihan mabur. Wah, iso e. Kaya dewa e, Truk. Wah, ngleling ya dhewe. Heeh. Punapi adik guru? Adik guru dengkul. Ora ana adik gurunan. Wah. Ngene wae saiki ne. Berarti awak dhewe iso mbatang cangkrimane to, Truk? Yo yo. Wis ayo munggah ana ing kayangan. Yayi, dina iki uga awak dhewe kadhawan supaya mundhutake wujuding agemaning bendarane awake dhewe. Inggih. Menawi ngaten kula tetela badhe manjing
ngrumiyini dumateng lampahipun Kakang Mas. Yo, sing ati-ati duga digawa. Iki yen awak dhewe sisa ngrangket sing aran Ki Lurah Bagong karo Sang Senggana ya Raden Anoman. Awak dhewe wis ora perlu kumbi-kumbi mengkono si Adi inggih Kakang Mas. Walah dalah si Adi. Iki aku mulai ora percaya karo si Adi. Ing ngatasi kowe mentala nyingitake wujuding agemaning bendarane awake dhewe. Kakang Mas saestu napa ingkang panjenengan dakwaaken dumateng kula menika lepat kula mboten nyumurupi wujuding dodot agemanipun bendaran ade walah ora semangsela. Kowe kepengin dadi dewa, kowe kepengin dadi wong linuwih mboten Kakang Mas. Walah dalah. Ya. Oh. Jagat noto alu dewa. Kok malah doh ndrawasi kok ngene iki ngopo? Ayo, kowe po aku sing tekaning pati. Ayo. Dumeh kowe luwih tuwa rumangsane aku rawani karo kata es. Tak miki kabeh lho nek angel-angel. Iki mbokmu. Mbokmu lho. Sawangen aku. Aduh Kanjeng Batari. Anak-anak kok iso ngasih padha gendhasi karo kaya mengkene iki. Kowe tak dawuhi supaya njaga wujuding ageman utawa dodote bendaramu lah kok kowe malah do gelut karepe dhewe. Kuwi wis untuk gawe endi? Wujuding bathange Bagong karo bathange sapa ki? Kethek putih sapa jenenge? Anoman. Endi bathange? Menika sampun kula bondo. Ananging ketiwasan Kanjeng Ibu Bathari. Ketiwasan kepiye? Dodot agemanipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata lan ugi agemanipun pukulun Narada
murca saking telenging guwa. Walah dalah. Kok iso? Aduh. Anggone ade kumbi-kumbi arep gawe perjaya marang para Pandhawa konangan. Iki mesti ana wong pawogan sing wis iso mbatang sangkriman lan kumbi-kumbine Kang Hyang Jagat Girinata pukulan ketiwasan pukulan. Wah! Durga, Kula wonten timbalan ing adhawuh pukulun. ngopo jeneng sliramu melajar seko Dandang Mangure tumuju sumusul merpeki marang angganing pun kakang ya panjenengan nulun. Pukulun. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang pun rayi tadah wadana pukulun. Lire kepiye kowe matur kaya mengkono? Sekawit para bajil barat ingkang kula dawuhi kinen njagi wonten ing telenging guwa inggih menika rasukan paduka. Sakmenika wonten ingkang nyidra, wonten Durjana ingkang maling dumateng rasukan paduka. Aduh pukulun. Walah dalah. Durga, Kula wonten timbalan ing adhawuh. wis kadung maju, mundur ya klebus. Maju ya klebus, tegese dina iki uga supayane awake dhewe ora rugi. Perjaya wae kae Anoman karo Bagong. Mengko yen Kakang Semar ora narimakake ulun sing bakal paring pidana marang Kakang Sendika dawuh pukulun. Estaken dawuh. Ambegan wis sesek. Iki ora kurang luweh pirang detik meneh kowe bakal sirna margalayu kowe. He Bagong karo Anoman. Mastu nomo sidam sekaring bawana langgeng. Ming derajating Bagong, ming derajating Anoman wae kok glelenge ora kapirang. Glelenge ora jamak-jamak. Buntur geni, buntur angin sirnakno Anoman karo Semar saka lumahing bumi. Ureping langit.
moyo, aduh Pukulun. Ketiwasan panjenengan Kang Rawuh. Durga, Kula wonten timbalan ing dawuh Pukulun. kowe mentala karo wong sing ora duwe luput marang panjenengan dika. Ya marang jeneng kita. Ulun ingkang anjampangi Bagong. Ulun ingkang anjampangi marang wong sing ora tau duwe srei, wong sing ora tau duwe kendhak sikara marang sepadha-padha. Yen pancen kowe ora gelem bali ana ing kayangan kowe bakal tak sotake. Dadi titah sak umur-umur aduh Pukulun, tadah wadana Pukulun. Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Truk ras mangkaken Gojek truk mesakake melas. Balekke wae sandangane. Wis luweh ben dikapokke kala-kala. Sang Hyang Pukulun jagat Grinata kene ora dingonokke. Aduh Petruk, wene ana kawelasan marang aku Petruk. Petruk kowe aja edan Petruk. Wayu dorong pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Pripun Di? Aduh. Kakang Pukulun, Kakang Resi Narada. Aduh Durga aku kewirangan Durga. Aduh, Petruk kowe aja edan Petruk. Ki sapa ki Gareng apa Bagong kuwi? Alah. Apa kowe lali karo panjenengan ingsun? Gareng wis tak balekke ana ing Karang Kadempel. Iki ya asli Narada. Narada sing asli. Kowe nek ora njaluk ngapura karo Kakang Nayantaka ya Kakang Semar, tangeh lamun. Tangeh lamun Adik Pramesti Bathara Guru kula kondurake dodot paduka. Aduh Kakang Semar. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungupaning sapucaing wukir marbak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Hai begegek ugek manik moyo inggih Kakang kula nyun agunging pangapunten Kakang. Kakang Semar aku njaluk ngapura Kakang. Durga manik moyo
loro-loroning pasangan serasi. Marambah makaping-kaping kowe jangkah karo patiku. Aku ki lupute apa to karo kowe? Dosane apa karo kowe? Anggonku amemangkun wujuding bangun kayangan kuwi arep ora nyaingi utawa ngembari marang panjenengan dika. Aku ora bakal nyaingi marang jeneng sliramu ki babar pisan ora. Anggonku bakal ana ila-ila Semar bangun kayangan kuwi wujuding Semar bangun marang jiwa raga, marang jati diri. Mula dina iki kowe ora usah duwe rasa kuwatir Manikmaya. Inggih Kakang. Kula kuwatos menawi panjenengan ngembari Surya wonten ing Suralaya Kakang. Ora bakal aku ki ora berbek karo bondo donya, aku ora berbek karo derajat pangkat. Wis kono kowe bali yo. Petruk karo Gareng wis tak dawuhi supaya mbalekake dodotmu ning janji pisan-pisan meneh. Kowe arep ganggu gawe gendak sikara sedulur-sedulurku ana ing Karang Kadempel ya ana ing Gondang Bladu kene. Oh, mungsuhmu ora wong liyane ya iki Semar Badranaya Manikmaya. Inggih nyuwun pamit Kakang. Ucap kacarita nika semanten. Pedhut peteng lan pageblug ingkang nglimputi anggane Sang Kilurah Bagong lan Sang Senggonaya Resi Mayangkara dipun sipat barat dumateng Dian Werkudara. Satemah sedaya ama, sedaya memala sirna saking lumahing bumi, uriping langit jagating negari Ngamarta.
ngaturaken agunging panuwun awit saking panjenengan kersa ngusadani dumateng kawula lan Kilurah Bagong Yayi Mas Perkudara. Wah. Senggono kakangku wis dadi kuwi kewajiban ingsun minangka hamemayu hayuning jagat. Kakang Senggono karo kowe Bagong slamet. Inggih. Pangestunipun kawula pinaringan keselamatan. Inggih, Gus. Alhamdulillah. Wah. Mathuk ya man jebulane kerukupan terpal. Kerukupan terpal pripun wong adewe niku kenong pedhut nika kok. Oh, ngaturaken panuwun, Gus. Wah, iya Bagong. Bagong Kakang Senggono manunggal mancing ana ing Arang Kadempel lan uga ana ing negara Ngamarta. Inggih, inggih, sumangga kula dherekaken. Ngaturaken agunging panuwun Gus. Kawula atas nama pribadi lan sedaya pengrawit lan ugi kadang-kadang ingkang manunggal wonten ing madyaning Ngamarta mriki mbok menawi wonten lepatipun anggenipun kula matur subasita kula sak rencang nyuwun agunging pangapunten. Wah, yes. Dipol lakon kowe saiki bangun ing kayangan, bangun ing tataning jiwa raga manungsa, derek pangayu bagya sekedhi kurang jumurung. Wah, dipol ya Kakang Semar. Inggih Gus, menika sedaya nggih awit saking pambudidayanipun panjenengan. Menawi mekaten pungkasing ngatur Suradira Jaya diningrat lebur dening Pangastuti. Pangastuti. Rahayu kang samya pinanggih. Matur suwun cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.